Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Haji Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo Kuntadi. Nggih. Sehat nggih Mas Gareng? Alhamdulillah tekan kene ra sehat ki kepiye? Lah iya syukur. Wis nate sowan ana laladan ngebung? Nate Mas niki yen sangiran museum niki. Nggih. Wong riyen kula nggih nate dinas tegese dados PNS. Nate dipun tugasaken wonten tlatah mriki ning rikala taun pinten nggih kesupen kula. Oh, ngaten. Tegese mriki kunjungan dinas. Nggih, Lek gareng teng mriki pun nate no. Pengestune Mas nggih cekek demit lagi pisan niki kula. Lantaran saking Museum Cagar Budaya kalian warga masyarakat ing Ngebung pandegane kali Mbah Lurah jenengan saged silaturahim wonten mriki. Mula ke nadyan lagi sepisan tetap disyukuri. Orang yang suka bersyukur akan ditambah nikmatnya atau rezekinya. Amin. Mungkin niki tombo kangen dangu mboten teng tlatah Sragen. Sik lek hubungane karo enak, sing enom karo sing tuwa ki enak ndi? Lho gumantung. Lek kanggone sampean. Lah yen pas mendem tuwa wae enak. Malah mendem jere arepe sadar malah mendem barang ngopo. Lah kowe ya takonmu ya nyeleneh kok. Iki omongane wong tuwa ngene iki. Kowe urung nyandak iki. Ora karo nyandak kuwi gatekne sampean ning ngendika oh kaya ngono jebul piyai sepuh ki. Dadi jenengan piyai sepuh. Wis tuwa. Wis. Tuwa tek ora ditebaske. Ha urung metu kentase kok. Tak golekke kanca Umi Hafifah. Tak tang tak dang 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 yo. Bingersek. Ya, nduk, sampean bocah enom wajib bekti karo sing sepuh. Nggih. Sungkem sik karo ya. Iki wong maju kok ngopo norma itu harus tetap dibawa. Tata krama ya, Rek. Tata krama kan delok pinter joro langit kan delok spirituale ning norma tidak dibawa akhirnya uripe bangsa kedungsang-dungsang. Ah, nggih. Iki ngene iki. Ya, matur ta nduk, Om. Karo Pak Dekane. Iki. Nggih, wilujeng dalu, Kek. Ora enak ya. Kayak tegese apa? Kakek. Lah iya. Lah dicethake kakek kok ngertine kakekane piye? Boten. Aja kek to. Wah kong. Kong ki rada elite sithik. Nggih. Kong. Berarti jenengan senenge di anu kong. Kong. Nggih. Ah. Nggih, Kong. Gandeng iki bocah desa saka Pulung Ponorogo men nembang Putri Gunung. Oke. Tak bawane. Nggih. Lebet para piyai putri ngang lenggah wonten laladan Ngebung menika lek tebih saking kota nggih to. Nggih. Mugi-mugi menjadi putri yang hebat, solehah dan juga selalu bermanfaat untuk siapa saja. Amin. Uripku mapening gunung mila kulit kuning
aja. Ra bakal ndika kuciwa gandeng tresno kelawan umi Suarane empuk iyup. Nadyan aku bocah Wis ora guamblas bocah iki. Nggih, pancen ya petingane nggih alusan ngono kuwi Mas Gareng. Nggih, Umi Hafifah. Nggih. Lah menika Mas Gareng, dawuh. Kula seminggu kepungkur menika nyatet Pangkur Putri Ndaha. Mangke ngampil nggen bali kambang kanca-kanca pengrawit. Oh, kali Mbak-mbak Waranggana dipun cawisaken Pangkur Putri Ndaha. Oh, nggih. Niki yen diwaca mudhun niku tulisane Dimas Niken Salindri. Oh, tata. Iki anak wedok. Nduk sugeng dalu Niken Salindri. Sugeng dalu, Pak. Alhamdulillah. Iki kok nganti gara-gara jenengan. Nggih. Iso tanek, iso wareg ibarate wong mangan, anggene para penggemar jenengan menikmati lantunan indahnya tembang dari Niken Salindri. Nggih, alhamdulillah. Aku arep ngucapke selamat
bubar umroh selamat ya Nduk. Nggih Pakde, matur sembah nuwun. Iki diarani canom ora nglupake ibadah. Nadyan laris-larise waktu iki ning menyempatkan diri untuk melaksanakan ibadah umroh. Nggih, alhamdulillah. Yeah. Mumpung diparingi rezeki, Betul. kita itu harus memenuhi undangan dari Allah. Betul. Lah ya wis entuk watuk barang to kowe. Wes. Wis kok banter men. Ndak aku bangga ya. Watuk kok bangga. Ya, kan watuku ora mergo nyapa-nyapa. Ngapa? Watuku kan saking Gusti Allah langsung diparingi kok kono. Dianggep kowe gurah. Oh ngono. Waton ora watuk unta ya. Watu unta ya apa? Watuk unta kan guguk lho. Aku ki kelingan lek sampean ngomongne untoi. Ha piye? Aku ki nggawa oleh-oleh lho asine Pak. Apa, Nduk? Kagem mano Pak De Garengi. Istimewa no. Istimewa. Oleh-olehmu apa? Telek unta. Yen gelem Apa? telek unta. Yo ditumbang loro yo. Moh pengen dhewe aku mau njaluk aku. Soale Pak De, sampean kan haji kae kan urung nggawa telek unta. Urung. Ning gone apa meneh ning Indonesia ki unta ki kaya empane ki langka ngono. Kok sik kowe iki ayune kaya ngene iki sik ngopeni telek to. Apa kurang Kan gawean? diformalin ora mambu. Oh, diformalin ra mambu jabone jerone ya mambu. Wong sing kena jaba tok, wong bocah kurang gawean. Jerone mambu, Reng. Mambu. Berarti wis tau ngambu. Tahu berarti. Ya pas bareng kowe kan lho. Nggih. Ya bawanana, Nduk, niken salindri coba kaya apa. Genjleng Pak De Gareng. Oke. Nguyuh kok kompak. Nabuh ijir. Lah kuwi lek diempet ya dadi penyakit ya karben to, Reng. Lha nyangking sandal ki ya padha. Ha iya. Bebek lanang. Pak, kaya wong setruk, Pak. Kaya wong setruk. Oh iya to. Aja to, Pak De. Iki ancang-ancang kok setruk. Lah ngene-ngene. Lho ya ngono kuwi wong tuwa-tuwa ki ancang-ancang ngono kuwi. ngono kuwi Nganggo ya? keder. Oh. Iya. Wah kekrek iki. Asik. Asoy. Wah, alah TLK. Apa kuwi? Apa wi? Telek. Ya kan. Wah, aku kon pindah kon rasa jeglek.
Joget apa? Kirikmu yo. Niken iki. Aku lino nginjen kuwi berarti. Bareng ya Pak De. Yuk. Oke. Aja takon tanah endah gumelayaring Taman Sari Nosan Toro belambangan pembelani Taman Sari Nosan Toro belambangan pembelani Taman Sari Nosan Toro
siranang di kendangan endeng hati kayu bahagia siranang endeng hati ya Puja Ningsih, monggo diaturake. Yuk berpacu dalam melodi. Yuk. Pak Lurah Kliwon. Nah, sambil dhuwur. Raken monggo. Pak Waris Sugiono, Surabaya. Oke. Hartono Gundang Baru Sragen. Perwakane bagot netrok terus dulu senadyan datang handangmu
akhirnya iso rampung ya kan. Pujianingsih ini meskipun tidak pakai gamelan, pakai musisi, meskipun nadanya sudah rendah itu tapi tetap dur Pak. Nadanya tetap tinggi ya. Iya.